aku. Ngece. Wes, Kopi es. loncat bintang pentilmu jemput tutup dulu ya, gas ya. Kira baru kerja sakal 500 saja larang-larang, Cuk. Ya 500 ya. Gas. Cah, tetep cah. Kita modal tetep aja cah, cah. Itu engko nek ngono iki nek menang. Wis to, sing menangna aku tak kei bonus. Ayo cah, tetep cah. Ayo Mbah, tetep layar. Bismillah minggat nanti dangkrek jarang wangi malah hancur malah minggat bismillah. Itu piye to? Tetep ya guys. Pak Nuk iso sapa? Calon bojo cah harta wayuh iki. Aku ngene mbok wek pajem ngamuk-ngamuk iki. Karep mulah jem-jem. Suwi-suwi numpaki pajeme bosen aku. Matur suwun, sapa iki ya? Enggak jeneng iki. Pak No kokok wae, kuwi cek nguntal ana jeneng iki, jempuk pangan ki apa lho iki? Telo. Jualah. Pak no bojomu ijolno iku. Ngawur. Wani. Apa wani? Pak no ngidol. Pentil menang awakmu memang tenan, lek pentil menang awakmu. Cah 500 lho cah, tap-tap lancar cah. Dangkrek. Ya ampun. Pajem wingi aku ngamuk kan PKB anak wong wedok PKB aku. Lah kok sepil cawet to, maksudnya sepil cawet iki selakangan sepil langsung tak dukne diangkrek pajem ngamuk-ngamuk. Yo ngono kelakuanmu ngono. Masuk jangan. Wes Jan. Ngene rasa mbok dukno. Tap-tap guys ya Allah iki jane apa to kalian ra tap ki? Ora dukne aku sing kena PL to ngawur iki. Ya ora apa-apa. Wah akun garek loro sing liyane wis mabur kabeh iki. Lah akunmu sing gedhi nanti Pak No. Bilang wis garek iki aku garek loro akunmu. Aku kelangan akun wis 4 lho. Oke. Wis ngerintis meh ngono. Iki follower urung akeh ngene 300.000. Pak No, sik to. Pak No, tapi no capcut yo. Anake sampean ki FYP terus lho. Tapi sing gawe fitine kuwi gak akunmu kok ya, akune wong liya. Akeh dicolongi ngono ki akeh. Biasa. Ora apa-apa memang tak loske kok tidak. Kali dua guys. Iya tuh iya. Wong sing mengatasnamakan aku akeh kok, sing mengatasnamakan wong koplak nu akeh. Masa? Kajian, wis bare aku ora iso nyumbang duit yo. Nyumbang gambar lah wis to. Iya, tapi lho aku ngene iki bukannya anake Pak No. Kok tak delok profile kok duduk anake Pak No. Ya wong liya, kuli matur suwun kuli. Tapi emang apa gaene dicukuki wong ngono ta? Pirang-pirang itu dalam 1 bulan itu videoku sing upload itu ya lebih dari 1000 selain saya. Nang pro lho nang biru, masih biru. Aku ketemune malah nang kuwi iki nang Snack. capcut. Oh, capcut iya. Berarti Pak No akeh pahalane. Almin. Kancaku ndelok-ndelokne kowe jare kok pendile gedhi men jare kae. Ora Pak. Mukri. Tapi
Ngonteni bener pure duit oleh tuku sapi ku, anake sampean mbok tukokno sapi ku. Iya. Iya, alhamdulillah sih. Ya untuk bulan-bulan ini sih isi kadang 15, kadang 20 gitu per bulan. Wah, lumayan yo Pak No ya. Nek ngonten. Mayan uteknya mumet bendino cangkemmu. Mikire lho bendino. Iya, tapi kan maksudnya anake sampean kan ngerti ngono lho maksud iki. Ya, aku iso tuku omah iki kan hasilnya bocil tuku gerobak barang karo mbok wes kan lain toh. Wah. Ini hasil konten untuk istri yang ini sama anak yang ini gitu loh. Loh, anake sampean ki piro to Pak No? Rasa teko malah bahas malah merewet-merewet anakku akeh. Jangkrik man. Kok istri yang ini sama anak yang ini? Ngono cicik areng ngewayuh nih. Lek nambah oleh ganti aja ngono lho iki. Gitu jane iki. Iya. Aku sampai geleng-geleng iyo hasil ngonten kok iso tuku sapi wah aku yang ngono. Iku ku bener-bener abo cilik dhewe ta anu teko Pak No sing gawe. Yo aku yang ngerancang ki aku, skenario itu saya, sutradaranya yo aku toh. Sing tukang syutinge yo ngono. Iya, yang ngatur syutingnya saya enek, maksudnya kameramen enek. Kadang gentenan loh kameramen ini. Ketika aku kambek paijem kameramennya bocil gitu loh. Ketika aku kambek bocil paijem kameramen gitu. Oh iya. Cuma iki saiki nambah iki mukri melok iki. Iki mukri jenenge mukri, munyuk keriting jenenge. Ora payu iki kok ngono ora payu, ora mlebu kriteria. Delok lho. Rasane kurangan. Rupaku merongos kayak ngene, justru merongosku sing mulai payu. Ora payu, mergane tak delok teko kene ya, sing kancamu gak payu Pak No iki. Gak payu nang TikTok kuwi. Ora payu. Landani ya. Bocah elek, justru kuwi sing elek kuwi, sing payuan malah ngene iki. Wis wayahe ganti bojo Pak No. Ra gelem wae. Ganti ki ora cah nambah. Cah tap-tap layar matane. Koyo ora sing tap layar yo cah. Sepil tato gambar nyambi lho cah tatone. Tato yang gue neng kono. Nah terus kau nang ngendi? Kau nang manuk? Ya ora apa-apa ndok-ndok e ora apa-apa. Lah kowe ngopo ora belajar ngonten ngono lho. Gak iso Pak No. Belajar nang Jawa iki pirang-pirang to konten kreator iki. Lho iya, koncoku iki oke Pak No, cuma aku apa ya? Gak minat belas. Bingung apa sih tak konten no. Ya keseharianmu ngono kan bisa sih apa gawe kata-kata apa ngono lho. Iya ya Pak No ya. Apa ngene Pak No? Kata-kata kok ngene sampean aku sing nglakoni, piye? Ya kowe golek kata-kata dhewe golek to. Lho lah iya. Kata-kata kok ngene sampean ya to. Engko aku tak sing nglakokno. Gampang. Kehidupanmu sehari-hari apa bisa dikatakan malah apa peristiwa yang kita alami ini digawekne konten malah apik lho. Oh. Loh, iki mate piye to maling-maling ini? Iki kok mete ngene ta? Manyapa to iki? Jajal kowe undangan aku. Kok ki maling ngene iki jenenge? Iki jane piye to, Cak? Wes iki mete berjalan kok kon undang-undang apaan sih? Tapi kok maling ngene? Ngono aku ora nek gambare, Mat.
Gak apa-apa. Modalmu wis nek punya, mati rada modalmu iPhone. cantik. Wong wedok iki ngene lho, gawe konten sing rada kucluk saithik ora apa-apa, malah cepet payune. Kata-kata sedikit agak menjurus nggak apa-apa, yang penting bahasa Jawa, jangan bahasa Indonesia. Iya. No gatel no cangkemmu. Kata-katanya apa Pak No hari ini? Malam ini. Kata-katanya ora sida sunah Rasul, Pak Ijem ngamuk. Iya salahmu ya ngomong ae karo kancamu e. Kon mulai ana lah. Gatel dikukur to cah. Ora kuat. Ora kuat disuruh sangga. Sangga karo apa? Arek-arek. Kok gak gua acor iki nyapa ya?